yang demikian itu namun hanya perhiasan dunia isi-isine dunia. Ngeten nggih Bu. Wallahu indahu husnul ma'ab. Lan ngersane Gusti Allah niku husnul niku kan sae nggih Bu nggih. Amal ibadah ingkang sae, akhir berujung ingkang sae. Sebaik-baiknya perhiasan dunia wau ditimbang nggih sing paling apik niku amal ibadah ingkang sae. Nggih Bu gak napa donyane nggih kathah. Kados critane Satri wau nggih Bu. Datane akeh tapi nggih tekun ibadah. Allahumma amin. Aku ora duwe lho Bapak. Ya ora apa-apa sing penting masuk surga nggih Bu nggih. Sing malah wong mboten gadah hisabe dhisik. Tiyang ning mboten gadah wong sewu yang miskin. Benjing niku hisabe luwih cepet 500 tahun. Wong sing sugih hisabe cek suwi. Luwih kon ruwet akeh. Tapi nek wong miskin langsung blusuk mlebu nek sing kurang ibadah, nek sing mboten ibadah nggih dobel setater. Ning donya ya soro, ning akhirat ya soro. Soro roh, katane apa, Bang? Roh, jare Pak Danang soro roh. Wis ning donya gak gelem ibadah, mlarat miskin. Ning donya gak, ning akhirat gak gelem ibadah, soro roh. Sing bener apa? Nggih mlarat utawa miskin, napa sugih mboten masalah. Sing penting ibadah. Donya namung titipan nggih Bu nggih. Ora iso dijaluk ya ora iso ditolak nggih Bu. Nah nggih, makane sepira-pira paringe Gusti Allah syukuri, didamel ibadah. Toh mati ya ora gowo. Ya rebutan anak putune. Ngoten nggih. Makane kumpul dereng damel rebutan didamel napa amal ibadah, damel napa sedekah, damel biayane yogane, damel kebaikan. Iku insyaallah harta ingkang nyelametaken. Hartane mboten barang tok, jabatan. Nggih, jabatan niku nggih harta ya Bu nggih. Nggih niku namine sedaya hubus sahawati perhiasane napa dunia. Pripun saged dipahami nggih? Lanjut ayat 15. Kul aku nabi hukum dawuh ka sira ana ta beritane ingsun ing sira kabeh bi khairin kelawan kang luwih bagus mindalikum timbang saking mengkono-kono kang tinutur liladina iku kedue wong-wong kang padha takwa at-takwa ingkang padha takwa ing darotihim ana ing ngersane